Wah, iki ketemu Lek Fajar. Lek Fajar lokal Fred. Suwe ra temu iki. Ketemu ning Cengklek akhirnya iki. Glembrong Lek. Nonton hasilnya. Kok kompang iki piye? Iya pagi. Lurah Cengklek lho iki. Mosok kopong. Wah, wis tak prepare dang melu nyemplung. Lihat Mas, tak mancing sih ya. Gue dirampung lesek gue, so mancing ragu. Ibu bisa mancing kira, mameri. Cicing ramai sama mancing deh. Aku mancing di sini. Nah ini kita belok, ada tulisan Loji itu. Kalau lurus kan arah wisata, kita belok kanan sini, masuk Waduk Cengklek. Kita tinggal lurus mentok, parkirannya Idung. Walah, full. Parkirannya full. Bola parkir sini wis demes ta bola. Iyup. Kita tinggal naik tanggul. Infonya tanggul Waduk Cengklek, spot tanggul Waduk Cengklek itu Hawa bola. Walah lah. Sing mancing rintip-rintip. Sing mancing walah lah ramum. Ngeri. Oh, iki. Lek danu iki ya wis iki tukang tiram bari sik ora. Cayo lek pangkat ora. Jan. Entek kono juga ndelek damar. Kangen-kangenan. Salim sekno salim. Nggih. Ku lek pajeng kok rene kok. Apa ya? Sik klip kene ngene dhewe. Kebetulan ini saya mau mancing nih pakai tegek dari yang ngasih Om Yudi Hunter. Ini dikasih Om Yudi Hunter nih. Ini main tali pucuk. Ya sok melu mabar kreator, Lek. Saya mau main tali pucuk aja ini. Ngelos soalnya. Mau nyetingke masih males. Enggak. Nyetingke masih males. Tali pucuk. Buat main tali pucuk wae. Ikane yo ning kene sepira to? 567. Iya, teman. Kita main tali pucuk. Tegek udah kaku ya, Bu. Enggak usah takut. Benjang dikasih 36 benjang, nggak usah dalam-dalam. Weh, tak tileh kayak kane sik. Oke, persiapan munisi lumut kayak damar iki mau. Bismillah. Disupport esen dari Gedibal Fishing bolo yang kuning premium. Kita kasih 5 tetes saja. 2, 3, 4, 5 wis. Bismillah. Kedalaman cek padha wingi lek. Masih.
hancur hancur cintaku. Bismillah, muka-muka. Ya ngono ki mbok dipong bensin. Kandas ki lho lagi ngetes kambangan wis kandas. Kandas karo cintaku. Oh iya, ngelakno. Ndengtik. Oke. Pom sih. Iwake gen wareg. Ya Allah, cek kandas. Cek kandas, Lek. Sakmene tok kandas iki temenan apa ora? Kurang timbul lho. Kurang timbul piye to kandas malah kurang timbul. Wah, nganu gledak kambangane. Oh, mah lumute muncul. Ngadeg, Lek. Namanya kurang timbul wi. Ngadeg. Duh, alah tak kena adendul. Adendul, ora kena. Iki coba. Telat tok. Nak dilek oleh. Alah nek genang dilek nang ngetas lek. Kaya ngono dong. Heeh. Wah, kejembiangan ya. Aduh, kalalalala. Iwak, Lek. Yah, pengen tali pucuk ya jane nyeneng ya. Wah, terlekak. Wah, yo, perdana bala. Oke. Ihi. Malah yo telekek ngene. Strike perdana. Oke, yes you. Oh. Aku kancane Lek Dian iki. Aku mau ngampul-ngampul bro. Iya adalah kok kono ka lho. Penuh Kono ka pengorbanan. lho penuh pengorbanan lho nengah rene menggis-menggis aku. Bakune metu kabeh nasan. Hihi. Oke, rasa dadoh lho cengklik iwak tok. Nah. Raplet sih. Kita genduk tok nih mau. Tak jarke ora bablas. Iki. Duk alalalala enak. Alalalala. Hihi, mang mriki. Gampang ngeram. Ora iso mleteske iwake. Jane kamban wis tak kei kamban cilik lho iki. Wah, nyenengke. Iki. Ah, untung ya diganti greneng cilik iki. Grenenge wingi peko lho. Nah, langsung iki. Legek. Rekake direkam malah ucul lek. Ora direkam kena ancut. Ancut. Sle. Legek. Mangane gur ngono tok lho. Tenan yo aku ora gelem letes ngopo, Bu. Ora lek cang cilik lho lek Iwan lho. Loro lho videone. Wah, lagi malah anu basi yo, Cak. Iki iwakku lek. Iwakku mau ki. Ah, semene ya. Iwakku dicuri. Semene. Ikanku dicuri. Langgaran nih. Ses. Tengah sak jingkit ngono wae. Aseman nih. Perang kok ngono. Piye ngono? Oke, baik. Iki wah. Sorry Lek ya. Iki mah aku ra wani ngecul kene Lek. Lho utul kene dlogot caran. Loko. Ah. Jancuk tenan kena ya gur ngiwir-iwir tok iki dleget tenan. Yo. Sle.
Sapinya ya, Bu. Soalnya lagi rasanya. Semua nih. Arep nyemplung nang ember lumut ora sitok piye. Ini gimana? Jujute saya. Aku sik ketok iki lek. Wah, glake malah gede. Sing ning kono kae ngijeni maragal ya. Oh ya ngono. Ambil anak gede. Buka Solo Raya ya. Kata jiwa menangan. Ngumpul. Miring nyodor kena ya bangetan. Alalalala. Ya lek sapentil ngene pantesan nangil raja. Iki piye iki? Wis ra apa, iki mah pesenane ya 2-3 kon ngangkut ya. Kon nggo mulih kok. Protein, protein. Iki kemripik lek ning genah. Kancaku kok. Yang ada dagingnya to ya. Kancaku malah sak omahe njaluk pesene ngene iki lho. Yo angel lah kan pas lagi weekend gede-gede kok. Kon golek iwak semene-mene ya. Iya nasar wae ya. Lho, iwak lemu-lemu kono cah. Melu lek. Lek melu. Iwak gede-gede kono cah. Asem maneh. Iwak lemu-lemu kono. Aduh, repot no iki. Repot. Alah, kau ada ngendi? Alah. Walah, aku kebagian semene-mene terus ya. Jiklok ning kene wae. Aja jiklok ning anu neh, njabane. Oh. Iki dinteni wong lek amat lho kowe. Nak kaya wong duduk. Wang. Ya jangan teh kono. Geser meneh. Kandhane ning kono yang pertama dan terakhir, Lek. Kuwi wis percaya aku. Eder, Lek. Eder. Ini keremian lho, Lek. Langsung peledos. Entek, malah nang iwake tak kira entek lele lumut. Lalalala. Iwake nang kono kae, Le. Ora. Petekan rasa rene. Kene nang wak gede. Rasa rene. Nah, andane wis tau percaya aku rasa rene, Lek. Kan nek wak gede kene. Yo letes nah. Laduk Allah. Walalala. Leger. Ya atah yo. Iwak, Lek. Kene wak tak, Lek. Penak oke nenek kancane. Oh, kalau kayak strek kae kalau. Mbok tinggal entuk to, Lek, kandhane ngene. Mbok cedhake ki apek tenan. Sing do mbok cedhake apek, Lek.
Lek dan langsung ngentuk lho mbok tinggal. Ayo, duk. Alah iwake. Nandur tukul suket, nandur suket tukul iwak. Alah. Ini ya toh. Telek-telek ngene lambene cilik maneh telek-telek ngene. Iya, madhep srengenge sayange. Aku jaringe nyang kono. Aku wae yang jaring to. Jaring. Kebelo wis adzan asar. Mancingnya sampai sini dulu, Bro. Hasil saya. Alah, kropiak. Alah. Lumayan dulu. Waduh, cengklik. Wis, ora mum. Sanggon-gon Pak lho, Mas Adat kene iki. Kan kono ikan makan kabeh. Ya sing betane kene aku karo Lek Danu. Ngene wis ngungsi ning pinggir kono. Nonton Lek Danu hasilnya Lek Danu sadan soalnya wong ini mantap jiwa. Lek Danu ini seram ke gabruk yang kini masa cengklik Lek Danu gabruk ya kebangetan. Oh enak anu harane iki Mas wis tak jose kabeh sing kena saja alah kroyak wis oke bahagia bolo wis kowe pengen bagian nyang cengklik di mana tempat ikan makan ngelos anggon-nggon Pak lho kene kono. Iso nonton pesawat lho kae lho. Pesawat ae lho. Kowe ora tau iso nonton pesawat to ning kene lho nonton pesawat lho. Kae lagi arep medun. Ya ora. Batik Air. Oh, Batik Air. Santar medun. Oke, semoga kawan-kawan mancing sempat terhibur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa lain waktu.